Bapak Ibu. Tuh, gak semangat nih. Jenengan, ngapusi aku, mohon maaf, saiki gak ngapusi. Tapi harus semangat ya, tak tes dulu. Kalau saya bilang sumber petung, hai, ngeten nggih. Mbak Kiki dan Mas Dandi, happy wedding, ngeten nggih. Coba, sumber petung, Mbak Kiki dan Mas Dandi. Tepuk tangannya mana dong? Ah, berarti melek kabeh. Oke. Ya oke, Bapak Ibu yang saya hormati, saatnya kini akan saya tampilkan, akan saya panggil yang panjenengan tunggu-tunggu dari kemarin. Oke, dari kemarin. Yuk, kita panggilkan artis cilik kita, owner dari Mayangkara. Siapa dia? Siapa? Sing bantal. Semangat. Kita panggilkan. Siapa dia? Siapa dia? Siapa dia? Pak Bambang yang saya duwe ke lho. Beri tepuk tangan yang meriah. Kita panggilkan Niken Salindri. Sugeng dalu nak. Halo Mas Bambang. Melek. Iya. Boleh minta tepuk tangannya buat Nika. Tresnaku suci upayani tatan balen jeni. Wes, sudah. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Sin, biasa orang agung ngono. Biasa kan wis nikah. Itu terakhirnya ada gitunya. Lu mah enggak tahu lu. Iya, tapi aja ngene-ngene tangannya. Oke. Nah, Ya, ini kamu tahu nggak? apa? Gue tadi waktu nyanyi ini tuh tahu nggak? Kenapa emang? Gue baru bisa nada falset. Masa sih? Iya anjir. Iya anjir. Anjir panganan apa tuh anjir? Anjir apa tanda? Anjir itu iya anjay gitu. Oh, Itu bahasa Jakarta. Oh, bahasa Jakarta. Iya. Oh, baru kali ini suara Gue bisa. baru pulang dari Jakarta. Oh. Iya, gue habis menangin itu. Oh, selamat menangin ya, Nak. awards itu. Selamat. Lu gak tahu? Gue habis menang Nah, tahu. Saya ucapkan selamat ya. Seneng banget gue. Ayo. Ayo. Tahu gak perasaan lo? Perasaan mungkin biasa ya, no? Mau tambahin gak? Saya tuh bangga dengan kamu loh. Saya ingin mengucapkan sebagai mewakili teman-teman Mayangkara, mengucapkan minal aidin wal faizin. Orang wayang. Mengucapkan selamat ya no. Iya. Muga-muga karirmu tetap melejit. Amin amin. Eling-elingen semakin tinggi, pohon semakin goncangannya semakin luar biasa. Dijogo kesehatannya, Iya. dijogo sembarange ya no ya. Iya Mas Bambang. Kanca-kanca ora iso ngowe apa-apa kejaba mung donga. Wong Iya. arep ngowahi nggih mangane ya bingung ngono. Dadi ngowahi mek donga ya. Iya. Wes muga-muga melesat karirmu. Amin. Dan warga Kediri tentunya bangga kepada Niken Salindri. Iya. Bisa membawa ke ranah nasional bahkan internasional. Amin. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Oh. Seneng ya? Kak Patek. Ora duitnya masalahnya. Ngene lho, Nak. Ora kok Masa perkara. mek diwehi piala tok. Loh, ngene lho, Nak. Piye ora kok perkara duit itu wujud apresiasi. Lah lek pengen dadi duit go pegadean. Dadi duit kok gadekne. Lek payu, lek ora. Payu. Tapi lek kowe gak isin lho mosok Niken Salindri coba pegadean. Lah iya. Lah iya, wis gak apa-apa disyukuri. Ya. Tapi kalau aku itu tadi nggak menang, aku ya akan sedih. Lah iya musuhmu lo berat semua. Iya. Kajaba sampean iki jek bocah
iso ngalahke artis-artis ning kono. Iya, makasih ya, Mas. Iya, aku ya bombong ya seneng no. Iya. Ngene iki arep ngowae ya bingung ngowae apa mung doa. Mobil. Gak usah akeh mobil. Kowe ngerti dhewe ngaku numpak motor kok. Kowe ngerti dhewe to. Mangkane to ndek iki bar entuk saweran akeh ndek. Wis meneng ayo lagune apa? Kowe ngoleh kok. Ndang diwene bojone. Wis iki. Ngono wi. Kowe iki lagi. Malam hari ini Ya. kita Acaranya wedding. Ini Selamat di Mbak Kiki. menerima bentuk baru. Wedding kok bentuk baru to, Nak. Manten dudu sunat. Manten jenenge wedding. Lah yo bentuk keluarga baru gimana sih? Oh iya bener. Iya, Bener, sing iya. maune kuwi mau Mbak nganten karo Joko bapak Prawan. ibuke. Heeh. Kuwi mau malih menerima keluarga baru, malih sak bendinane karo Mas nganten. Ya Allah kok tambah pinter ngono. Aku wis seneng tambah pinter ngono lho. Bocah kok tambah pinter ngono Bocah tintang terus bocah kok ngono. Aku seneng lho. Wis ayo pinter suarane apik. Aja ngono to ah. Tapi Aku malu. oh malu ya wis Malu, nggak iya, mau. Enggak mau ya wis. Udah cantik-cantik gini Iya. mosok dikon. Nah, Oke, enak malah ya, Mas. Ya, Ya, dongane ngantene. dongane ngantene Mbak Vira dan juga Mas Ihsan. Piramu. Kuwi mantan kapan kuwi? Mbok, Kuwi ndek ini. Iki saya mantan Mbak Kiki Mbak Kiki. karo Mas Dandi. Karo Mas Dandi. Hmm. Kiki, do you love me? Are you crazy? Dia kayak lagu TikTok. Kok ngono jajal-jajal. Mah. Kiki. Mah. I am stupid. Yes, you stupid. Yes. Kiki. Mbak Kiki dan juga Mas Dendi, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga dihindarkan dari bencana longsor, banjir, anemia, tipes, DB, demam berdarah, paracetamol. Tobat paracetamol bareng. Dongakne Mas. Maksudnya dijauhkan dari Semua- mara bayang ngono lho, ora mbok sebutnya siji-siji. Ya Semua- sewengi ngono. Jadi bencana dijauhkan dari musibah ngono lho. Dan diberikan kesehatan. Ngocok ya. Semoga berbahagia selalu dengan adanya keluarga baru, dengan adanya pasangan baru kita hidup bersama. Iya. Kita harus saling memaafkan, saling mencintai, saling menyayangi, saling toleransi. Tidak boleh ada KDRT satu sama lain. Wero wujude sing apik iku. Terus Saling mencintai, saling menyayangi, balik neh, saling mengasihi, balik neh Jarno. saling toleransi, Yo terus. Dan saling menyayangi. balik neh mulek kalau kan. Nah, Yang penting ki ngono kuwi wong Iya, iya. bojoan ki kudu saling menyayangi. Betul. Kita tuh tidak boleh hidup bersama, tapi kita itu harus hidup iya sekata. iya toh kita tidak bisa hidup bersama. Kita tidak boleh hidup bersama. Angel menom manjelane. Kan yo Maksudku ini ngati ngono, tapi iya. utek ini. Iya ning tanganmu kaya giring cempe wis ngerti ora? Ngene. Anu iki nggo Pak Kapolsek ra sida munggah lho. Wis ora apa-apa. Mergo wedi. Ora apa-apa. Pak Kapolsek sing Pak memang Kapolsek lek ora nggawa dompet ora oleh munggah. Pon nggih. Pon ta? Percaya kali kula mboten. Nggawa tok lho Pak, Lah nggawa wong tok. jek awales nyandak tali goci. Lah iki kok tengah-tengah. Pripun Pak Kapolsek sias maju? Monggo, monggo. Lah yo. Sias maju, Pak. Pak Kapolsek timbalono ngene. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek namine Sinten. Loh, tekono jenenge sapa lho kene kandung nyanyi ora mbok tekoni Oh, yo. balik. Pak Ardian Wahyudi. Pak Kapolsek namine Sinten. Nyanyi yo. Sampai tak candok tahu teng gitu lho. Masaku. Awak dhewe iki wong loro, Mas. Iya ya. Nyen. Ayo meneng ra.
Sabar. Melok rene apa piye? Sabar. Dudu rombongan. Wah, Kalau Jan. inallah masuk. Birin sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Duduk. Sampeyan nyapa guyu, Bu? Loh, wonge seneng apa seneni to, Nok? Iya. Bocah uhu. Sampeyan nyapa guyu, Mas? Mbokmu yo ben golek hiburan mbokmu. Iya. Golek aku wani malah candak tali gociku teng. Ya antar lebone kolam koi. Ya. Pak Kapolsek namine sinten? Pak Kapolsek namine Pak Adian Wahyudi. Pak Wahyudi asline pundi? Asline Pak Wahyudi Kediri. Pak Wahyudi wis duwe bojo. Ayo. Jawaban. Aku ora ro Pak Wahyudi. Bojone ayu ramelok rene. Aku ora ro. Lah iya. Ngono. Sik, jawabane ngono. Heeh no. Pak Wai. Lah tekono sik bojone melok ora. Bojone melok, Pak. Totot Bapak Kapolsek istriku namanya Pak. Bapak. Ora bener. Pak Wahyudi ranggawa bojo. Pak Wahyudi monggo mriki. Pak Wahyudi bersama teman-teman mengamankan kita semua. Pak Wahyudi bagus sekali. Gendang rendang bersama. Pak Wahyudi gendang ya rene. Apa aku sing rono Pak Wahyudi. Pak Wahyudi lek ora ndang tak sewu, Pak. Tak gendang kali bocine. Tatemu teng drosor. Glosor. Kapolsek buat drosor. Ora masalah. Monggo. Wah iki. Aduh, Mas. Kowe Kok nggowo ngejak kanca? tentara. Ngejak tentara, Mas. Urusanmu ke aku. Mas. Mas. Pak Wahyudi kae ijo-ijo. Pak Wahyudi rawani dhewe. Wani ngejak karo Kancane. Apa iki? Marie. Oh. Boy. Tibake kancane padha gedine. Tibake kancane koyo Ayo. Ayo apa? Mriki Pak. koyo Werkudara. Totot semua nyaman Pak. Pak nyadong duka. Werkudara obesitas. Ya. Kok cuma jarak. Bapak niki namine sinten, Pak? Namine Bapak Pak Main. Jenenge Pak Main. Patra jenenge Pak Main. Mana lho? Sampeyan main apa, Pak? Slot apa judi? Jenenge Main. Nak. Kowe ngoleh takek. Iki anak tol-tolae, Main. Saya Pak. Namine KTP jenengan sinten? Ya Pak Main kuwi lho. Main, Dok. Lah jombo guyu dikecak sirahmu. Monggo Pak Jangka. Pak. Bapak saya Dian pas zaman sekolah ulangan lho. Napa? Terus gurune pernah ya bingung. Lah kok bingung? Main. Wong maksudnya mah dolan iku to. Main apa? Main. Oh iya. Ngapunten lho Pak nggih. Main lagi main. Ngapunten ya Pak. Aneh loh, Mas. Yo. Ya, ini Oh aneh. ya tilane Pak. Ngapunten ya Pak. Nggih ngapunten. Bapak niki namine sinten, Pak? Pak Kapolsek ya iki. Pak Pak. Jawaban, Pak. Sampeyan iki ditekoni Pak Kapolsek iki. Pak Wahyudi. Aku iki tekon lho, Mas. Ya yo. Aku tekon nggih lagu kudune nek Pak Wahyudi jawab nggih lagu to. Sampeyan nak menengi maksudnya sampeyan iki piye, Pak? Sabar. Sabar. Sampeyan niku kudune nyanyi, Pak. Iki Pak Kapolsek aja Ayo. jenengan namine
Jenenge Pak Anam. Lah, Pak Anam. suka menanam. Pak Anam daleme pundi? Pak Anam. Daleme Kediri mriki. Wis aku capek aku. Wis aku ya Nam. Bapak, Yo kabeh bapak ora Bapak. Salim. Bapak nggih sugeng dalu, sugeng rawuh. Matur sembah nuwun. Kowe iki tamu malah sugeng rawuh to. Hah? Sing mengucapkan selamat datang kudune bapake, ora kok awake dhewe dayo terus sugeng rawuh. Bocah ki men to. Dhewe iki ning kene diundang berarti awake dhewe tamu. Awak dhewe diundang karo sapa? Loh, Bapak Supri. Lah Pak Supri to? Heeh. Lah Pak Supri kan ngundang Pak Kapolsek yo an. Lah iya, Lah iya, berarti awak ade ning kene padha tamune tamu Pak. awak, ngono lho. Kok sampean aku ngomong sugeng rawuh, sampean menengae nyapa Pak? Yo kalem iki. Kok bangga mbok seneni. Iki Pak Kapolsek. Jane yo dijawab. Sampean nak menengae nyapa Pak? Sampean kata-kata sampean. Wah. Ora iso banyol sampean. Kalem Wah, mentang-mentang sampean lemu, gede dhuwur. Ora wani sampean tambah aku. Wah. Ngapunten Pak nggih. Aku nak gumis lho Mas lek enek. Melarat, Pak. Pola. Monggo Pak. Monggo Pak. Bapak Wahyudi. Badhe ngaturaken sepatah dua patah. Sitok ae sepatah-patah kok. Nggih, terima kasih Mbak Niken Salendri. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulah ngapur, Pak. Yang terhormat Bapak dan Ramil atau yang mewakili, yang terhormat Bapak Camat atau yang mewakili, serta Babinsa Babin Kamtipmas, yang terhormat Bapak yang punya hajat, Pak Supriantono, kami mengucapkan selamat Mbak Elisa dan Mas Dendi, semoga menjadi keluarga sakinah wa warahmah. Pada kesempatan malam hari ini kami dari Muspika Gurah, ya, Muspika Gurah menyampaikan himbauan Kamtipmas yang pertama, pengunjung hati-hati dalam barang bawaannya. Nanti jangan sampai pada saat sudah asik lupa HP, dompet, ya. Apalagi silakan nanti untuk penitipan sepeda motornya. Jangan lupa kepleknya disimpan. Jangan lupa nanti jangan sampai hilang ya sepeda motornya. Itu yang pertama. Jangan lupa putra-putrinya diawasi. Jangan sampai nanti putra-putrinya jenengan lihat nonton putra-putrinya hilang. Yang kedua, jika ada yang menggunakan pakaian perguruan, ya, tidak ada yang menggunakan pakaian perguruan, silakan pakaian perguruan, baik atribut maupun kaos yang lainnya silakan atau mungkin bendera ditiadakan, dilipat atau dicopot, disimpan, jangan sampai menimbulkan keributan. Yang terakhir, pada saat pulang nantinya silakan dicek kembali barang bawaannya dan hati-hati di jalan. Karena ini malam minggu, ini malam minggu menjelang tahun baru, malam ini ada 3 kegiatan yang bersamaan. Kami dari New Muspika, dari Pak Dan Ramil, Pak Camat, Babinsa, Babin Kamtipmas, dari kepolisian, kita malam ini melaksanakan giat pengamanan. Kita berdoa bersama-sama, mudah-mudahan situasi Gurah selalu aman, kondusif. Allahumma amin. Kami kira itu dapat kami sampaikan malam ini. Ini tadi dari Pak Anam kami ada diberikan kesempatan untuk nyanyi, sebenarnya nggak bisa nyanyi ya, tapi ya karena ada kesempatan Pak dari Muspika, mudah-mudahan kami bisa nyanyi di atas nanti. Dengan Mbak Niken Salendri, Ya, Pak. matur suwun atas kesempatannya bisa bertemu, biasanya ketemunya hanya di CD saja ya. Oh, teng CD. Di layar kaca saja. Oh, teng YouTube, Pak. YouTube. Nah, CD. YouTube. Nah, ini. Pak Kapolsek saya mirsani CD. Monggo Pak, sampun. Seneng Pak nggih, perasaane seneng ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan nantinya situasi aman, kondusif dan acara ini berjalan dengan Amin. lancar. Amin, Pak. Terima kasih. Oke, mau mempersembahkan lagu tadi jadi Pak. Oke, lagunya
Dumes. Dumes saja. Ya. Oh nggih. Dumes aku. Oke, bersama Pak Kapolsek tentunya untuk memeriahkan di acara pada malam hari ini wedding party of Elsa dan juga Dandi. Ada Mayangkara dan juga ada Niken Salindri dan juga Pak Kapolsek dan juga Bapak Babinsa. Dumes sih ya dumes harale. Iseso kelingan mana? Ape kenangan sing tau dilakoni. Kebayang-bayang nganti kekowo mimpi. Wadidaw. Iso gawe nyaman. Kurang tinggi. Kurang dhuwur. Bapak Cobi Pak, seberapa? Iseso, coba suaranya. Gak suaranya gini ya? Coba. Iseso, cap gitu. Iseso, kayak cap gitu ya? Coba. Iseso Kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Terbayang-bayang nganti kekowo mimpi. Iso gawe nyaman ra jaminan duweni atimu. Rasa sliramu wong sing paling gemati. Ora nyangka kowe sing paling ngelarani. Ya, mari kita nyanyi sama-sama. Mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan, keselamatan, sukses selalu. Amin. Yuk kita. Sepiro aku senengmu karo liyane arep cemburu. Kok untuk sapa ne perhatian ning akhire sliramu sing malah siji mung kowe kenyataane dudu aku sing jero hatimu. Sesuk kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Bayang-bayang nganti kekowo mimpi. Iso jaminan ra jaminan duweni atimu. Sing paling larani.
pengen liyane pengen ku siji mung kowe kaya tutu aku sing jero atimu esok kelingan sampai kenangan tau dilakoni terbayang-bayangan dikegawa mimpi bisa gawe nyawan rajaminan duweni atimu kaya lagi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi rasa sliramu sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling ngarani Nopo to Pak repot mawon. Wah, jenengan nyanyi ini seneng dadak nyanyi bareng. Lho Pak kok mek sakmono, Pak? Lah nggih, disyukuri. Iya Mas, kok aku mek guyon to. Guyon ya, heeh. Ngondi nyesul. Kok mesti Pak Main ora, Pak Anam ora. Lah Pak Main kok gojloki terus. Wis dicontoni karo Pak Kapolsek. Yudi. Gak apa-apa Pak. Niken itu pokoknya Pak Main naik, Pak Anam naik, Pak Wahyudi naik. Itu Niken sudah bunga sekali. Iya. Karena itu termasuk apresiasi. Iya. Iya. Berarti Pak Main, Pak Anam, Pak Wahyudi itu sangat peduli sekali karo Niken, ya toh? sama budaya seni, sama Niken, sama masyarakat sini. Dan juga keamanan seluruh iya, berarti kengko izinnya nganti jam 1 Mas. Maino Dewi. Nah, ini ya kurang afdol. Kenapa? Bila mana mempelai berdua tidak naik. Dan juga ibu dan bapak mungkin. Monggo. Ya. Mbak Kiki dan juga Mas Dandi. Dan juga Ibu Yatini dan juga Bapak Supriyantono. Mbak Kiki sama Mas Dandi. Bersama Ibu mungkin sama Bapak. Monggo. Oh Ibu mboten nama mempelai berdua. Oke monggo. Yuk mempelai berdua ditabui. Monggo ditabui Mas diserempake untuk mempelai berdua. Belum tonda. Yo. Monggo Mbak Elisa dan juga Mas Dandi.
Ibu mana? Ibu mboten kersa. Oh, ya udah. Agak sini, agak sini. Ya agak udah, sini. ya udah. Sini, Pak. Gila. Mirip. Mas Dandi karo Mas Bambang mirip klambine padha irenge. Kok klambine? Ya lek wajah ya adoh to Mas, Mas kok Amerika Kediri. Aku kurang elek piye dadi wong lanang. Loh, nemen. Iya. Aku Ini nak. kepara nyongot. Kepara nyoto, kepara nyongot. Kepara nyoto. Gak usah kepara nyongot. Sampean kepara nyongot nih sampean ini wis ganteng. Bagine wong sing buta. Cahitan ora. Cinta itu buta. Betul. Bojomu saking cintane buta. Meneng. Atine buta. Buta. Sing gelem ya mek ketok. Selamat malam. Ngono Mbak ya Elisa. cek mbok tinggal ya Mas, mbok tinggal tanggapan. Lah ngono lho genah ngono. Bejo. Kena marahi ya mesti. Ora, Iya, iya. lah bener gak? Iya bendina. Lah kudune sampean iki sing bendinane awar karo bojone sampean tapi bojone sampean ayune kaya ngono mangga mbok tinggali ae. Mbak Elisa Sugeng Dalu. Sampean iki kudune setia lho Mas karo bojone Lah iya sampean. wis iki atarane mantanane Mbak Elisa karo Mbak Kiki. Bojone sampean iki tunggu ana ning omah. Sampean iki wis gak wayah nyambut gawe Mas. Lah terlihat bosok ra nyebut gawe. Bugoni cinta tok. Ya ben, Lah, lah saking cintane yo. Ya kerja dikin lho nek wong omah-omah ki ya bener tresno. Ning ya kudu Ya timbang. berarti bojomu jangan kerja. Lah yo. Kan jare cinta, ora iso ya kan ning omah Ora. enek putran. Lah iya kaya Sugeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam. Neng, ini lho marah. Nggih, Mbak Elisa dan juga Mas Dandi tentunya. Elizabeth. Wis, witas. Oh iya. Ditanya Mbak Elisa. Kok ngerti sampean? Bareng kok ni siapa sampean? Lek Elizabeth Kuitas. Elizabeth itu sebuah nama brand Mas. Lah iya, Bambang. ya nukane bojo. Elizabeth itu bisa sabuk, bisa tas, bisa Iya. baju, bisa sandal loh. Nukane bojo. Sugeng Dalu Mbak Elisa. Nggih, Mas Dendi. Napa Mas? Genah-genah malam bareng kok yo. Lah iya. Anu. Mas santai. Dendi bekerja di bidang Kesenian. Coba Mas Dendi kerjanya di mana? Oh, Atau iya. di instansi apa? enggak aku mau mek takon ngono Ya, to. Mas Dendi kerja nggih? Mas Dendi batuk. Wis roh patok Iya, takok. Ya ora. Minum komplek, apa komik? Komik. Minum apa? Komik. Komplek. Komplek. Ya zaman bar komplek kayak Komplek. Komik. Kalau budar. Ya, Mas ditanya kerja sebagai apa? Guru? Bukan. TNI? Saya di BRI Cabang Kediri. Mas. BRI? Iya. Nah, iki utang-utangane benak iki. Iya tuh. Iki utang-utangane benak. Iki BRI. Bank, perbankan. Bank Mbak Elisa BRI. mesti guru. Lulusan Universitas Erlangga. Mbak Elisa Surabaya. sekarang jadi apa? Jadi orang tuh. Sekarang kerja. Kerja. Iya kerja apa? Klinik. Iya. Ya, aku loh. Klinik kecantikan. Klinik Tongfang. Klinik kecantikan di Kediri. Oh, wow, jadi perawat. Bukan, CS. Campur sari. Kata goblok. Saya campur sari ngono. CS ya, Bang. Beh. Klinik iki customer service. Tuh. Yo, Customer service. customer dadi melayani sapa sing teko ora kok campur sari. Nyapa campur sari, Mbak? Masa lulusan Erlangga campur sari? Tidak kira kliniknya nek campur sari ini ngono lho, Mas. Maksudnya bagai cleaning service apa? Klinik. Customer service. Customer service melayani ngono lho. Lah padha. Ini, Mbak. Mboten Mbak Jadi saya. cleaning service Meneng, mboten jenengan Wah, kan. ini kok ngene cleaning service. Aku sing cleaning service. Ora. Ngapunten Mbak. Ora, Boyo. sampean iki anu, tukang kebon. Iya. Mbak customer service. Mbak Lah iya. Elisa. Lah Kok iya. iso Mbak customer service sih lho? Komen kleru. Ya Mbak Elisa kerja customer service Mbak di Elisa, klinik. pacaran sama Mas Dendi sudah berapa hari? Udah 2 tahun. 2 tahun berapa hari? Tekonku lho berapa hari? Ngene. Sampean lek bener-bener cinta, berarti sampean ngitungi. Loh. Bocah iki kok piye to? Ya 2 tahun berarti 3 1 bulan berapa hari? Anak sing 30, anak sing 31, anak sing 29. Wis kamu ngitung piye?
1 tahun itu 365. Ping pindho. 365 dikali 365. Loh. Ditambah. 365 dikali 2. Ditambah 365. Allah ya karim. 365 tambah 365 pira, Mbak? Loh, lah kowe kok takon lho. Lho lho. 680. 680 berarti sudah 680 hari. Hari. Lah 780. 80. Lah wi lho sing bener sing ndi aku ya ora ngerti. Iki lho bengok kayak bener-bener 2 tahun berarti ya. kalkulator. LDR. Sebelumnya LDR. Sebelumnya LDR Mas Dendi ndek kota sama ndek Jombang. kene. Mas Dendi asli Jombang. Oh, Mas Dendi Jombang, sampean sini. Oh, gitu. Terus ketemuannya di mana? Ketemuan. Kaya takok barang kok iki barangnya apa itu. Ya ora timbang rene sing takokne Yo kok. yo. Ketemunya di mana? Mbak? Ketemunya dulu di mana kok bisa jadi pacaran terus akhirnya nikah? Nih yo ketemune mbok menawa Mbak Kiki iki nabung ning Mas Dandi. Mergo kan ning bank. Nyapa sampean sing jawab e? Lho lah yo nyapa to aku lancang ram jawab e. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya nggak sengaja. Gak sengaja, Dek. Tenda biru. Nggak sengaja. Ketemunya Mak Jegagi. Gak sengaja ini endi? Lek munakoe sampe abang lho wajahe. Duh, ya kudu jelas tuh, Mas. Iya. Awak dhewe ngene iki iso dadi seduluran ngene iki ketemune nek ndi? Ning ngene wayangan. Ning wayangan ning panggung. Pertama kali ning wayangan ning Ning panggung kae langsung. Ngono lho, Mbak. Lah yo sampean kudune lho, Mbak. Aku iso ketemu karo Tia, Iya. ketemune teko apa? Teko Panggung. sosmed. Sosmed. Sosmed dari sosmed akhirnya ketemu. Nah, ngono lho, Di Mbak. panggung. Ketemune nanti. Cepet jabra. Sampeyan Paling kok gulo ngono karo to? aku. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya dulu teman apa ya? Mbah. Lah kok takok aku temen mbah. Sama nek suwi iki kok malah sampe engko lho iki engko mek Nggak teko. apa-apa, nggak apa-apa. Mek teko ketemunya tok lho iki. Ketemunya nggak sengaja. Temen apa ya? Yo paling pas anu mlaku-mlaku terus ketemu. Ya, Kok. kayak gitu loh. Jadi mlaku simpangan gak sengaja terus ketemu ngono lho. Oh, ngene Mas, ngene Iya, Mas. jadi- Ngomongnya sampean dadi Mas Mas Dendi. Dendi. Aku Mbak Elisa, Mbak Elisa, Elisa ya Mbak toh. Kiki, ya. Nah, dhewe iki padha-padha mlaku-mlaku Aku nih, ya toh. Aku ah. nggawa kanca, sampean nggawa kanca. Akhirnya Ah. dia simpangan Simpangan nabrak ngono. nabrak. Nah, ngomongnya ngene. Ah. Wah, iki oh seputra saja iki lho. Bangsat. Ada mana iki? Iki dibuat tenan ya, Nyok. Oh, tok mana dhewe ketemu ngono. Ya ketemu-ketemune iki tiba. Ngerti ra? Oh, ya kabar-kabar. Gelunganku cepot iki lho, ngawur rek. Cuman biyen ya Mbak Elisa ya ora nggih gelungan ngono. Wes. Pokoknya intinya ketemuan, simpangan, des ngono lah, terus akhirnya pacaran itu, Mas. Terus dadi rabi, dadi mantan aja. Ayo nyanyi yuk. Nyanyi lagunya apa, Mbak? Mbak Elisa sama Mas Dandi mungkin ada kesukaan lagu apa? Kok iso sama nanggap aku? Gak nanggap liane apa, Mbak? Bocah iki piye to? Oh gak maksudnya, Ya. maksudku apa Mas? Sabar. Sama lek ra iso meneng, Kan. tak tewu tenan lho. Iki lho boyokku rasa mikir kuwi. Ngefans sama aku ya, Mbak? Ya banget. Banget. Kalau gitu tahu lagunya Niken apa aja? Yang sering tak puter ya. Iya, iya, iya. Itu Kawitaning Sinawang. Iya, iya, gitu. iya, iya, iya. Terus Nyawiji juga. Iya, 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 iya. Terus Apa ya? Banyak sih ibu yang terus sekarang mau dinyanyikan lagu yang apa? Kawitaning Sinawang. Kawitaning Sinawang itu ya? Iya, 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 iya. Pakai gamelan atau pakai musik aja? Nganggo kentongan. Apa? Yang seru aja. Oh, yang seru aja. Iya, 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 iya. Lah kok enek Nanang. Iya. Es. Keporo nyongot. Nyanyi di sini ya, berdua ya. Joget aja. Lu enggak apa-apa, mumpung ini dipercaya YouTuber banyak sekali loh. Iya, ini sebagai Niken. dokumentasi. Sampai Atau mungkin gini aja. Iya, foto Kita foto Nah, foto dulu. dulu. Mana HP-nya mana HP-nya? Mbak, sampai nanggap nikah ini ora rugi, mereka ngodur prase HP gitu. Mas, Dalam tolong dia. fotono, Mas. Apa neh to ki? Rada nengah kene, nengah kene.
Mas tolong mas, ini mas. Tengah di tengah. Mungkin kalau mbaknya nggak mau nyanyi sama nih kan kita foto dulu, foto dulu. Nah. Oke. Ibu mboten kersa foto, Bu. Mengke mawon nggih. Ibu sekalian nanti aja nggih di rumah nggih. Siap. Ihaho. Boyokku. Di sini aja nggak apa-apa joget bareng kok ya. Lah nopot masa di sini aja sah. Enggak di sini dulu mas. Di sini aja. Lo belum ada embel-embelnya sudah turun. Wis. Ya. Dipinangkani kawitaning sinawang ya, Nak. Oke. Kayang ini nandang loro asmara jroning nolo mangembar arom puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu tiayu memani jantungku. Terima kasih Mbak Elisa, terima kasih Mas Dendi.
Kawitaning sinawang. Yang bagus dong jarinya. Ya Patra kok ceker. Masa ngene sampean. Ngene lho. Kawitaning sinawang ini adalah sejarah bagi Mbak Kiki. Kok pusing to Mas? Kum cawi to men. Syah. Wong aku mau tak gaduh-gaduh. Iya. Sebuah perjalanan di mana Mbak Kiki dan Mas Dendi Iya. bermula dari bertatap mata. Iya, tapi ini Kawitaning tadi sinawang. arek-arek ini tadi agak gelentem dia, nadanya kerendahan loh. Ya ya enggak apa-apa, nanti tak marane ya. Anu besok-besok nadanya agak tinggi ya. Nah, wes. Gimana Yo, wes, sih? tak Gak seneni. apal-apal. Ya, ini masih menghibur warga masyarakat ono telata sumber petung adan-adan gurah no. Iki acarane no sini anu Mas. Apa? Sekaligus peresmian SD Negeri Adan-Adan 2. Ora, daleme iki Patra ya ning ngarepe SD. Ngono lho, ora kok peresmian SD. Nyapa Udah, ya? SD wis suwi ya diresmekne. Ya, Yo, sok ben menawa anggap dhewe. kesakurane. Sok ben anggap dhewe. Yo. Oh, ngono ya? Iya, yo saiki ngaturke lelipur apa kono, monggo. Oh ya, aku suwi gak tahu nganu sampean, nyanyi mbek sampean. Coba tes nada dong. Engko mesti rapi aneh iki. Nadane E. Pola gini. Wes D, wanci. D, D. Wes wancine tansah. Puasno. Apa Mbak? Katakno karo pilihanmu saiki tingkahmu tak ngangani ning kahanane kowe wis ayem ning beda ati. Sanggas. Umpama lintang kaiso tak sambati mesti iso ngancani aku sing lara ati ditinggal kembang sing paling tak tresnani sing biyen janji ngancani tekane mati. Dewi ngisi mesam guyu bebarengan ora krasa saiki mangkari anganan kowe wis nemu ayam sing beda wis mesem guyu karo wong liya. Munggah nadane munggah. Kurang dhuwur nek. Kurang dhuwur. Tolong ngomong kurangku ning nganti kowe ngrama atiku ngene iki pas pisah ra apa-apa tapi ning kaya
perdana. Heeh. Lagi iki ning kene sama nyanyi. Ora. Asine wis ping 3. Lah ya ngono. Tapi luwali ate. Ora apa-apa no. Mergo Anu Mas. sampean iki kakek. Soale ngene, Huk. Aku terlalu bosan menyanyikan lagu zaman saiki. Lah piye to wong yo iki sebagai tuntutan. Kita kasih lagu yang lawas-lawas, Mas. Yo, lagu apa nak? Nadane, Mas. Oh. D. C. Allah ya karim. Biar. B mayor berarti. Lagu akeh mentok. Kananku iki. Apa wi nadane? Saya tong ora pas. Maaf. Ya maaf. Kahanan. Ku iki yen tak umpamake koyo cahya ning bulan kang kalingan meko. Ref ya. Oke. Tak lilane lungamu nadyan apa jroning rasaku papaswating atiku kasayat welas rasamu nadyan tunungmu aja nganti ngaleke aku kenangan lan sliramu dadi memani ing kalbu umpamane kowe bali nambani larane atinde semono tak anteni kowe bali bebarengan nyambut tresno di semono. Tepuk tangannya mana buat ikan. Wah, Aja. bocah iki lek nyanyi lek gak madhep aku no kurang afdol. Ketok kok. Au. Apa no? Siapa Mas? Oh. Apa toh? Apa? Lebih Mas. Walah, kena ampal. Iki sabone letong dadi. Jangan Mas. Dadi genah sikil mungkin mambu letong. Nah. Kena ampal. Kadung nyanyi penama kehanan. Aduh, Tapi kok mlebu no Mas. Iya wis tenang, ampal ilang no. Dikelompokne piye? Oke, bersama Mayangkara dan Ikan Salindri. Enggak lirik ya Mas. Ya. Kananku iki yen tak umpamane koyo cahyaning bulan kang kalingan meko patang koyo aning lung suwung sepitanono kang bisa angluari panandanging ati. Sore tangis atiku nesno ing pipiku rasa nelongso sliramu mekati tresno ibarat
Terima kasih.
ngapal lagu anyar saya maneh nganggo Jawa ya apik, pop apik, qasidah becik, Thailand apik. Sekarang apa? mumpung penontonnya masih banyak, Iya, no. kita tampilkan sindengan Mayangkara. Iya. Diiringi dengan spot Apa? jaibong. Oke. Malang kekek Mas, persiapkan dirimu Tia ya. Sing apik kok ndek sing diwarai Pak Soleh kuwi lho. Sapa? Pak Soleh. Iso to? Iso. Wah, apa mlaku wis bingung lho. Kok arep jaipong. Ayo. Iso kudu iso pokoke. Sindene Mayangkara renek sing ra iso. Ya to Mas. Iso pilihan kok. Engko terakhir dhewe Mas Bambang. Dadalah. Ya. Aku wakile iki. Tak kei sontone 6. Tak kei sontone 6. Mana entan tak dia tak turun tak tuh entan turun. Ampun baik-baik saja. Ana ngateng. Bojomu ayu lho, Mbon. Wis mangga bahas kuwi. Kabeh mbok bahas. Lah yo. Anyar neh cacai. Bojomu ayu lho Pak Pot. Kok panggah mbok tinggal selingkuh ae. Aja lambe guntur. Monggo meja nomor 750. Tuh. Yo. Hop. Walang kekek menclok ning tenggo. Mabar maneh menclok nang pari. Aja ngenyek ya Mas. Karo wong wedok yen ditinggal lunga. Yo, haus. Haus. Ganti api. Ya.
Iso gampang lonjek ra bisa nyulik iso nyawang ora iso nyanding yo kan mencelane sampah sama bareng mencelane walang kakek mencelak ning sawah mabur mandi mencelak ning aja duwe bojo nom ya mas nyenengne ati yen tuwa sithik mas gregetne ati ganti iya akhirnya api ora iso ngendang iso nyawang ora iso gadang walang kekek mencelane ngemari mabur dukur mencelane sawi aja ngantek ya mas karo wanita yen kadung metu ora lelagowo walang kekek mencelak ning sawah mabur dukur mencelak ning taman muga-muga ya mas samaya ora loka rezekine kata barokah sing ngarep walange apik ning mburi walang sangit walang sangit ya nak sampean lho ngelokne nyapon sampean apa iso njukit ngene iki gak iso aku Mas Bambang urung. meneng Mas Bambang urung wis diomongi terakhir kok malah mbondekne piye to Bon ora iso lho nak aku iya ya iya iso gambang ora iso nyuling iso nyawang ora iso nyanding titik men mas alah wis pokok rata pokoke joget ora adil iki wis tadil kene iki nyanyine apa neh nyanyi nyanyi no dikancani sapa duh berempat dong kita walang sangit kakek ora itu Kakek. oh kene yes ngomong sitok kangelan ditambah telu neh kene ya Ora makan, Pak. ora Oh, makan. pakai ini Iya toh, Pak. mie kok mie Oh, Pak. Pak Ya, De Pak, ya, Pak. rumah saya bakul sempol Pak De Pak, Mbah nih. Mbah, kuwi ngono, Kong. kuwi ngono Apa? lek kok iso celeng lho lek Piye to kupinge dene? kok iso tekan celeng bagus kok Pak di aku putune sapa nyanyi ya aku wis gedhe halo sapa dipasne sik tanadane dipasne sik apa neh to iki jane Pak di aku putune sapa aku wis gedhe bisa melu sapa bapak ibu saiki wis ora
Kesenian ngawinan mas. Daerah Ngawi. Buksa. Ayo. Buksa, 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 buksa. Barongan rai belit, aksine koyo malih. Beluke kakean modal. Kuwi lho nek kono kuwi lho wong. Kuwi lho Mas, kuwi lho wong. kuwi lho Mas. Anu, kowe njajal Namane lek durinan beluk. Duduk kuwi. Duduk kuwi. Itu agaman ireng lho. Iya. Kadang sing tak Ya nak nyanyi apa sing kira-kira kabeh iso joget no. Ya, dikae sing Lah iki mau ngerti ra? Apa? Nyanyi lagune Sragenan itu. Iya. Ibu-ibu wis
Tangane sing ngowel. Ngowel Beb. Mas Ayai. Mergo gemes dilek sama Tok dia. tok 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 tok. Clang. Tok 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 tok. Clang. Lah yo gemes pengen ih ngono. Wah, Jan, enak ya Mas. Enak. Manclang, apa? Jan. Weh, pama wonge gedhe Nok kuwi pas yo. Pas. Pas lah sampean Mas, kan gedhe yo. Ngece wi kan ngece. Ngece wi. Loh, Apa sing gede? lek gedhi ngono. Lek gedhi. Lek cilik malah wus. Ngopos. Wus. Tahun ini belas yo. Apa? Apa lagune nak? Apa? Ya. Lagu baru. Ki mau ketawa lurung nyanyi lagu anyar, Mas. Iya. Ya. Yo. Aduh sayang, ngapun. Otak. Pane kaya dirubung gurem. Dene sak pira dene? Ya pas berarti. Mas Bisma. Langsung kotak-kotak yo. Ya. Ya, kita pemanasan dulu. Oke, oke. Sini. Bapak Ibu, Mana posisi mana suaranya? Ini apa melak bengaknya, Bo? musisi. Musisi. Kita. Oh iya. Musisi. Lagi. Musisi mana suaranya? Yang di sebelah sini mana suaranya? Masih semangat, Ibu? Masih. Yang di sebelah sini mana suaranya? Yang di sebelah sini mana suaranya? Mana suaranya? Yang di sebelah sini adik-adik mana suaranya? Ini kan Mas untuk Bisma. kancane. Aduh sayang, ampun sayangku. Yen dereng sanggup nuruti omongan kamu. Kesumaran bayake lo kepiye carane. Tresnaku Kesenian apa to ki? Kotak-kotak. nyempluk pusakamu. Ora apa-apa nduk ndas rapati kangge kok. Ya gitu gelen. Ya. Kangge sesuk. Ketak gulune. Yo, Tinggal pajangan. rumah sama ndas kidang ngono kan. Lan ganti ndas Bambang. Jangan nyanyi. Kotak-kotak ya, yuk. Ayo, Kara. Yang semandang, yang semandang. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele, rasane kok padha tuku tempe ning pasar. Ngene. Rasane Apa kuwi kek? ora duwe. Paringan Mas. Astagfirullah. Aku yo sampun nesu. Kabeh iso rasa kudu nganggo mencuci. Eman taras aku mundak ketok karo hatimu. Rungono kembangan manisku. Aduh sayang ngapun
saben dina. Dino rasane ra karo ngombe kopi lagi ning rasane kae tenan mangan manggut ele ning rasane kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe ayo Mbak Abi sini oleh mudulinan keluk anggite pekancane ra plepeken ngono piye keluke lek ambune BBQ ngono sik ra apa-apa Mas ketombo luwe. Ambune? Ambune badhek. Lah iya. Aku dhewe Lara ning irung. kaya sapi ya Roman. Seneng adon lho. Adon. Sone ngono iki ana liquid e. Ben ambu-ambune nek rasa-rasane. Ya nak, siapa ya? Ya. Di sini ada artis satu kali lagi. Siapakah dia? Niken Salindri. Iya tuh bocah iki. Kok ngerti saya kok. Ini loh nak ini Jepang ini. Ini keluarga besar ini. Iya. Oh ya, mungkin ada permintaan lagu apa? Mah liyane wi. Gak iso aku lagu kuwi. Anu Mbak, lek jenengan nyuwun tamu undangan kene duduk percetakan tadi. Gak iso aku lagu kuwi. Lali. Lah! Pejan cuwocok sama lagu Apa lagune? Ayo mas. Apa? Mas Bisma tolong kendangin ya. C. Magadir. Ora tali kotang. Heh? Apa? Tali kotang iki. Buke yo ngono njaluk tali kotang. Ya. Iki mas taline uculi dewe Hamaraga beparang-parangake Sebabe. aku dijodoni karo sugih kae wis cukup mong semene wae aku ya pengen sugih piye Taman wis sugih. aduh Kang Mas Bambang Balowo Iya, Dek. aku ora bakal lilo yen Gusti ngaparengano mesti balo anggere tibane Tali Niken Salindri tak simpen tekan ning pati Niken Salindri tresno wujud kang suci. au Iki kesenian apa? Apa kau lah ngono? Iya. Kepara nyongot nih. Dadek kena. ya Ya, tali kota. Nini dia tak titis tak titis tak tak titis. Ayo Pak Bot. Bos sambul sangen. Nak. Jalan. Yen wis tak tukoke wujud tali sak kotane saiki karo ilang sak slirane
Mumet to, Mas. Aku iki Yen regane kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang otakku kletin kain. aku golek tali kota Otakku 600.000. apa Calvin Klein. gak Calvin Klein. Ya. Iki mas talini ojo litini Maraka kerani kurang gede. ya batok Aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mong semene wae. Tekan mas anggap pasuke aku ora bakalan yen Gusti ngeparengake mesti bali. tali kotang iki tak simpen tekane pati tali kotang saksi tresna kang suci ayo yen bisa satu pucuk tali sakotane sakintine kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki Anjan melu telu kene aku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kota ayo kan yo ayo kara yo Iki mas taline takut terake Mereka barang-barangake sebabe Aku dijodohke karo sapa malah karo priya kae wis cukup mong semene wae. Aku harap lali tali kotang iki tak simpen tekane pati tali kotang saksi tresna kang suci tali kotang saksi tresna kang suci enak ya mas lagu-lagu ngene iki malah enak apa meneh sing nyanyi Niken Saling Malah sing ngene iki seneng aku. Wah, tenan kono tenan carane ndidah mutiara kependem nah lagu lawas Tul, tul, dibudah tul, tul. neh Tul, ya. tul, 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 Ya, tul, tul. iki sono wektu engko awake dhewe pukul 11:30 ya ta oh ya saiki apa sing ngarepmu aturke kanggo pisungsung saiki jam sejam 11 no ya ini wow